Ora kabeh kang dadi omongane guru dituruti. Gurune mangan tai ya melu mangan tai. Durung tentu ilmune gurune kuwi dinggo karo muridé bener, wong muridé ki kadang-kala luwih bodoh timbang gurune. Bener. Mbuh. Ilmu bisa di ngomong, bisa dipertimbangkan kan bambu-bambu. Yang balik kang yang ora tau bantah nurut. Ora kering boy. Ada mana wis? Saiki wong sing arane wit sidaguri, wong-wong menungsake pada mana jarene wis ben ora apa-apa. Weh, hak asasi manusia. Wong pada kesenengane pada mana apa? Ke bocah kene kaya kowe kon karo kerusakan yang umat primen. Umat apa rusak kan bobrok ora urusan. Wong sembayang ora usah dikongkon-kongkon, malah ngongkon wong sembayang ki hukume dosa. Wis kiremu depannya. Apa? Pada santri kon nggak aja mengajarkan aliran sesat on. Aliran sesat apa? Wong memerintahkan berbuat kebajikan itu hukumnya wajib. Paham? Kewajiban umat Islam ini ngejak. Ngongkon wong soleh termasuknya wajib oleh pahala. Ya goblok kon. Ngongkon wong sholat kuwi dosa. Remo. Ora sama langkari kon. Malang kari siapa menderna sabuk. Saucap sakecap menungsa ki bakal diorongokaken apa maning sampean ki tokoh masyarakat. Wani-wani ngomong meni ngongkon wong sembayang ki jare dosa. Bisa dibakar watu remo. Ya Allah. Wong anger ilmune si syariat kaya iki. Ya kon jelasaken, pun dingin. Serigara aja. Ya, kupu kon dirongoken. Ora bisa. Dasar sampean kafir kures sampean. Kafir kures. Ya, ya. Nyong ngomong ki bener. Rungokna dingin. Bener apa? Yang pokoke murtad sampean rungok. Apa sih nyong tau nak umatnya Nabi Mekah masjid. Mekah masjid alaihi wasallam. Lah kaya ngilat arep makane gaplek kene ya kowe. Sebutna kaya lucu. Lurahe melu-melu lucu. Wong ngongkon wong sembayang kowe hukume salah. Sebab pisane. Wong pan ngongkon wong boran, mengko dang wonge wis lubar sembayang nembe dikongkon. Maksudnya primen? Wonge ngongkon wong sembayang ora oleh senajan gue anake anggar lagi Allahu Akbar terus dikongkon tok toko kena lengak. Dosa hukumnya. Pan ngongkon boran mengko dang wis lubar sembayang, paham? Di ngongkon wong sembayang ki hukume dosa. Susah. Murah ngomong mau ya bos. Lagi bingung. Ya tunggale. Kon lagi sembahyang jamaah nang Masjid Ar-Rauf. Terus ki ngocok kaya mikir ora mikir. Kowe anak asu mancing dilatih sikil. Sing tak takokaken sembayange kon primen. Wong sembayang kowe gumantung wudu. Wudune ora sempurna, sembayange ora sempurna. Kejaba wudu ke tempat kudu taharah, bersuci, kudu suci. Dadar menurut nyong, wudune wong kowe karena dilatih asu batal, mulane sembayange kudu dibaleni maning, ora sah. Wis are kon. Sipri. Sampeyan duwe hukum dewek, nabine sejen den ya. Kok bisa ngarani yang nabine sejen? Wong sampean pan tidak buka kaji ora gelem. Jare meneh buka kaji ning kodang Mekah wis berat. Ayo aja alasan. Ngomong. Nyai tetep ngomong. Ah sampean primen? Ana mau sembayang jamaah, kelebon asu, asune dilatih sikil. Menurut sampean? Oh, sembayangnya tetep sah. Iya, saya jen dewek, mesti jen dewek. Ilate asu kuwi najis muhaladoh. Pan najis muhaladoh mboran bisane nyong ngomong meneh sembayange sah diterusna bae wong asune kuwi dilatih sikile dewek. Aduh. Kunyuk. Kamu wis tau ndelem buka apa? Hubungannya apa? Iya, Imam Syafi'i tau ngendika jare pone maring gurune, kenang apa yang sulit ngapalna? Karena apa? Iya, karena sering maksiat toh ya. Iya kamu. Imam Syafi'i itu orang aja nanti kayak gue tilolak balik dong bingung. Lah kon mau ora takon sing ditilati sikile sapa? Ora jok mono. Oke berarti bosok utek rai. Kudune dikumbel. Ya Allah ya Allah. Jago kowe. Ya pesantren obine kaya wong jeblos kaya iki. Ora tau disumbang karo pemerintah apa. Hah? Balik kanan, gerak. Ayo nurut mending ya. Kon guru karo nyong. Paham. Nyong diwen ilmu sing kaya mau ya kenal. Kok bar piye kontak ilmu. Tongkat bisa dadi ula. Kaya limpet. Tongkat bisa dadi ula priwe tolu yakin nang diwarai ning kene yakin tusung diwarai. Kon iki jaket. Itu dicaket-caket tok tak. Di pecinya apa suruh kas panen awe apa lawe. Tapi bedekne ya carane tenang. Tongkat kayu bisa dadi ula. Iya, nih seket. Sah ya? Sah. Urung kok. Si urunge. Bedekane kok. Iya wis mungkin tak sendiri. Tolong Kang. Nyong pengen nemen kowe ya, ben kok nyempan kok meten-meteni bojone nyong. Tongkat bisa dadi ula. Carane gampang. Nahan ambekan. Pirang menit? 2 jam. Modar. Siap? Siap. Tongkat bisa dadi ula, carane gampang. Tongkate didol nggo tuku ula. Wes. Ini. Seket balik nang meneh. Ngapusi on. Ngapusi primen. Tongkate tidak bisa dadi ula primen. Wis bayar 50. Lah iya tongkate didol. Ini nggo tuku ula goblok. Emang ada duit ngomong ya. Lupe, nun, sapa wonge nampani duit tapi sing main ora ikhlas. Banger dipangan bisa ngalang-alangi mati. Sing donge matine kepenyak karena wong sing nyekel duit tapi sing main ora ikhlas karena diakali. Kowe besok matine ilate melet, matane mecicil, sikile jelalatan. Kita balik lagi tekan ke. Sah, telon. Alam ini sama ini sih duwe wedi ya Kang. Kaimu. Lah kakak kita yang mbukon. Wes wis aja tukaran. Yang menyesal yang dua dikon. Ini menyesal pimen. Nyong ki mben dua dikon rasane kon karo nyong ki sekandung ora. Ora sekandung pri. Nyong pri, nyong sih ibu nyong ki mbiyen duwe dikon kuwi asale nemu nduk lenggarangan. Tak angremna luwak mecahe raimu. Sok karo edan ya kena sawenan. Makanya.